Seneng jagung kali kula lali nak diutang. Iki asline diutang lho. Rego jagung kali kula. Wong foto kula dienggo njipuk bank saged ya, Bang? Ana DPR anyar, dolan ten nggen kula foto cret iku dikirimno direktur bank. Diutus bahasa Arab ndang nyairno. Wis cair ora tau renggonku kok. Kiai dienggo kalah-kalahan. Utange akeh maro kiai, sawah dipangan tikus maro kiai. Kaya kiai ku fungsine tumbal tikus. Ini muslimat nomor patayat. Mboten enten patayat e. Pundi jejer bojoku patayat. Aku NU. Aku entuk muslimat moh. Ketuan. Dicedhaki wotak-watok ae. Bojo jejer kadang nunggoni BLT sisan. Dicedhaki malah mambu PPO remason.